Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mula bukane Desa Krandegan. Miturut cerita saka sepuh desa, akeh kang padha cerita apa sebabe desa iki diarani Desa Krandegan. Krandegan iku dumadi saka tembung endegan kang tegese panggonan mandheg. Amarga ana crita mitos kang ngrembaka menawa ana sawijining wabah utawa prastawa lan sawernané mesti kandheg sadurunge teka ing desa iki utawa ora nganti mlebu ing Desa Krandegan. Nanging ana uga crita liya kang ngrembaka menawa ing jaman penjajahan nalika Walanda mlebu desa iki diwurungake amarga mlebu ing laladan alas saengga ora nerusake lakon. Sejarah ngenani kapan desa iki ngadeg ora tau ana kang mangerteni amarga sejarah Desa Krandegan amung saka crita turun-temurun. Miturut crita lan mitos kang ngrembaka, Desa Krandegan wiwitane amung alas Gung Liwang-Liwung. Sakteruse karo Nyai Suradilaga, alas Gung Liwang-Liwung iku banjur ditebang lan didadekake papan panggonan pomahan. Dadi wiwit anane Nyai Suradilaga iku mbok menawa wiwit ngadegke Desa Krandegan. Nyai Suradilaga iku sawijining randha utawa wong wadon kang ora duwé bojo kang urip ing Krandegan. Ngenani sapa anak turune uga ora ana kang mangerteni. Ana mitos uga kang ngrembaka ing Desa Krandegan menawa ana randha kang urip ing Krandegan kanthi tulus ora neka-neka luwih bisa ngadepi urip tinimbang wong lanang. Sakliyane iku ana uga kang nyeleneh ing Desa Krandegan, yaiku sapa wae kang manggon ing Desa Krandegan ora ana kang wani nandur kedhelé amarga ing Desa Krandegan ana punden kang jenenge Makamna Wong kang dipercaya pesarehane utusan saka Mataram. Mbah Nawang lagi njajah Desa Milangkori ing laladan Kadipaten Ngawi kanthi numpak jaran. Nalika lewat Desa Krandegan, jaran kang ditumpaki Mbah Nawang kesrimpet oyot kedhelé. Saengga ndadekake dheweke tiba saka jarane nganti njalari tekan sedane. Wiwit iku nganti tumeka saiki warga masyarakat Desa Krandegan padha ora wani nandur kedhelé amarga wedi anane bebaya kang gawe cilaka. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.